manungsa ora tatanan para iki manungsa iki. Iki manungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malala. Iya. Kowe wong Tunggul Malala. Iya, dasar kepara nyata Kowe sing nduruk senjaki. Iya. Sing nduruk senjaki sing grayang Antarja, sing grayang Barakaca iya. Aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor manu Gatina Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu Gatina Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iki apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Pancen kowe Satriya Digdaya, pemberita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak silak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas. Astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Ratu Mandura, Ratu Mandura sing sawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu iki, aku nek nganti kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak adani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manusa jajar. Iki ora apa kowe. Kowe njaluk. Permoni. Apa to sababe bareng ulun dangu kelawan jeneng kita. Teka kita malah katon nggone netesake waspa. Ana parigawe apa? Lan ana kedadian apa Permoni matur marang panjenengan ulun. Samu-samu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana pukulun. Saman ngersa paduka Hyang Adi pukulun menika ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Hyang Adi pukulun. Dene ndungkap angka kalih. Saman kula menika mboten saged kejawi namung pasrah kejah gesang kula pukulun. Permoni, kula wonten dawuh. Apa to sababe dene kita matur kaya mengkono? Krana lumraping rayipun Permoni kula sampun mboten pantes gesang wonten ing alam madang. Kula sampun mboten pantes minangka dados janggeping para dewa miwah. Kula sampun mboten pantes kula pentah dhateng turas paduka inggih menika pun dewa srani. Duh pukulun semban kula. Kados menapa risaing manah kula duk nalika semanten kula nampi sawanipun pun dewa srani wonten ing dandang mangure dewa sani mrama tahanan ingkang rayipun Betari Durga bilih piyambakipun kepengin sanget kedunungan wahyu lananging jagat inggih menika pun wahyu purbaning karat mongko nyatanipun kedah lampah tapa wonten telenging samudra mongko dewa srani mboten saged nglampahi tumunten piyambakipun nangis wonten panggonipun ing rayipun Betari Durga. Jejeripun kula menika ibunipun Dewa Srani menawi anak kula nangis mongko kados mekaten kawontenanipun lajeng kula menika kados pundi pukulun anggenipun badhe mituruti pamutahipun anak kula pun Dewa Srani menika kula menika kedah kados pundi mboten wonten margi kejawi amung sowan ngersa paduka Hyang Adi pukulun jer kula nuwun sewu Dewa Srani menika turas panjenengan menika wiji panjenengan menika toya panjenengan. Iya Durga inggih. Mila dinten samangke pukulun gesang lan botenipun Dewa Srani menika gumantung dhateng Jengandika Hyang Adi pukulun Bathara Manikmaya. Lire kepiye dene sira matur ingkang kaya mengkono. Menawi paduka mboten paring wahyu lananging jagat menika dhateng putrapun Dewa Srani. Tertentu kula badhe kecalan anak inggih menika pun Dewa Srani panjenengan ugi mboten badhe saged sumurup dhateng dewasanipun Dewa Srani. Tegesipun Dewa Srani badhe pejah. Nanging menawi paduka maringaken wahyu menika dhateng putra paduka, tobat pukulun inggih menika ingkang kula suwun. Pukulun menika ingkang kula suwun pukulun. Mastunomo sidang sekaring bawana langgeng. Durga Permoni tumarata penggali ulun bareng sira Pandya Betari Durga matur
yen to Dewasrani kuwi turas ulun. Meh wae ulun kalipyan yen to Darbe putra kalawan jeneng sira ya kuwi kang aran Dewasrani ana ing Tunggul Malaya. Mula panjaluke Dewasrani kuwi ateges ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Permoni aja kuwatir. Senadyan samengko akeh kang padha kepengin kedunungan Wahyu Purbaningrat nanging gandeng Atmaja ulun dhewe wae mbutuhake Wahyu Purbaningrat. Dudu wong kana-kana, dudu wong liyan kebrayan ingkang bakal nampa Wahyu Purbaningrat kejaba mung ya kuwi Atmaja ulun pribadi Dewasrani kang bakal kedunungan Wahyu lananging jagat lan curing bawana. Batoban matur sembah nuwun kula. Sembah nuwun. Kula nyuwun dawuh, sing pundi lakon apa kula tak takon. Dereng wonten. Lah nek Janaka niku wis marambah makaping-kaping madhangake kayangan. Gawe padhang tumraping kayangan Suralaya. Gawe padhang tumraping jagat menika Janaka sampun marambah makaping-kaping. Mula nek entuk Wahyu Purbaningrat lananging jagat menika Janaka sampun trep, sampun pantes, sampun satrepipun. Dudu kok Dewasrani panjenengan nemtokaken suwiji-wiji namung klintu lho Di, benere dhewe, ora bener sejati, ora bener bebrayan lho Di. Kakang Narada, menawi kula badhe nyuwun mriksa. Nggih, upami panjenengan dados kula mesti kemawon Kakang Narada saged menggali, saged metang. Penangisipun Permoni menika sami kemawon penangisipun tetimbangan kula. Permoni Bathari Uma menika nuwun sewu rumiyin kekasih kula. Ngantos kula anak-anak setunggal kelan Permoni nggih menika pun Dewasrani. Dewasrani menika anak kula. Anak kula duwe pepinginan kok wong tuane mbegogok. Mboten mituruti pamutahe anak menika lajeng kula menika wong tuwa sing piye. Mangke riyin panjaluke anak niki ya dipetung ora wong saben anak njaluk apa-apa dituruti saben anak. Njaluk apa-apa dituruti kula nuwun sewu. Menika mboten prayogi lho. Tur kula nuwun sewu ingkang dipun suwun menika wahyu. Mongko wahyu menika kanugrahaning dewa. Wahyu menika kanugrahaning dewa tumanduk dhateng titahipun ingkang saestu titah menika kala wau sampun manjing sampurnaning gesang. Tegesipun menawi titah menika kala wau dados satriya nggih satriya ingkang sampurna, dados nalindra-nalindra ingkang sampun sampurna, dados brahmana ingkang sampun sampurna. Menika badhe nampi kanugrahan saking dewa, nampi kanugrahan saking para Jawata. Monggo Janaka menika saking petangan kula sampun sampurna nggih dipun dados satriya. Sampun kedunungan Wahyu Nalindra, kantun kedunungan Wahyu lananging jagat. Sapunika kula nuwun pamunten. Ingkang putra menika nggak ada lelabuhan menapa? Kula nek sampun matur wong salwangsul to, ingkang putra menika nggak ada lelabuhan apa? Dewasrani menika ora tau duwe lelabuhan apa-apa. Dewasrani menika pendak-pendak mung ngrepotke wong tuwa, mung gawe lingsem wong tuwa. Lah kok diparingi Wahyu lananging jagat menika kula nuwun pamunten. Nek nganti niki mengke ana titah enten jagat sing padha ngelokke nek dewane ora adil, nek dewane ora pertitis gone ninandukake kanugrahan, panjenengan badhe kewirangan. Kewirangan lan boten menika perkawis kula sanes perkawis panjenengan. Lho, kula ya melu kewirangan kula rombongan dewae. Kula menika ya rombongan dewa, kula nika elek-elek ya rombongan kadewatan. Nek dewane elek niku kula ya melu elek, mboten mung sampeyan tok. Mula sak tingkah polahe pengarep niku kudu sing ati-ati, ndak nyerempet eleke karo bawahane, ngaten lho. Kula ya melu elek, Bu. Kula nggih nderek elek inggih, rama kula ngaturi ngemut dhateng kawontenan ing sejatosipun. Tobat. Sampun ngantos wala-wali lho Bu Kulun. Sabda Brahmana Raja. Sabdaning pendhita pengendikaning Nalindra menika kaya Kresna tumaming drancang tan kenging lumebek. Kedalu mampah panjenengan sampun paring dawuh. Panjenengan sampun paring dawuh bilih dinten samangke panjenengan badhe maringaken wahyu menika dhateng putrapun Dewasrani menawi panjenengan mencra-mencra kaya banyu tumpang godhong sente menika mangke mboten sae kedadosanipun lho Bu Kulun. Iya Durga sabar. Iki lagi dirembug. Monggo nek panjenengan badhe maringaken wahyu menika dhateng pun Kang Putra Dewasrani monggo. Nek ana apa-apa Narada ora melu-melu, tunggak waru godhong dadap. Menika tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu nggarap. Mekaten Kang. Nggih. Tunggak tela. Pun boten sanan.
Ora melu garap ngoten. Ora melu garap. Pokoke nek ana apa memang tanggung dhewe. Merga kula percaya sapa sing bibiti ala ing kono bakal undu-undane ya sarwa ora prayoga. Ning sing bibiti becik utawa sing nandur kabecikan, undu-undane ya sarwa becik, undu-undane sarwa apik. Pun niku mawon. Menawi Kakang Rada ngaten menika ateges mboten sarujuk menawi wahyu kula paringaken dhateng pun Dewa Srani. Mboten. Menawi mboten sarujuk ke menapa panjenengan lenggah wonten ing Kayiwangan. Das pundi? Das pundi? Dos pripun? Panjenengan mau ngendika napa ingkang pungkasan menika panjenengan ngendika menapa? Lah, walaupun kula menika mantel ora. Anggere nesu wis ukarane campur-campur. Nadyan kula menika mboten nuwun sewu mboten patos cetha ning kula ngertos panjenengan paring pangandikan menapa. Kakang Rada kok tesih mapan wonten ing Kayangan. Kersanipun pripun? Menawi panjenengan mboten gathuk kaliyan pemanggihipun pun Manikmaya, mbah iki sampun ngantos lenggah wonten ing Kayiwangan Kakang Rada. Wah, aduh. Lah Durga iki nganggo racun apa ta ya? Wah, jan tobat. Lah kok iso nganti Malik paling kali Adi Pramuji Bathara Guru nganti mentala nundung karo Bathara Antrada. Nuwun sewu, Di. Menawi panjenengan pakartinipun kados mekaten menika panjenengan boten sang ngendika, Kakang Rada kula aturi kesah. Kula tertentu boten badhe jenak mapan wonten ing Kayiwangan. Kayangan papan suci, kayangan papan ingkang sae. Samangke sampun kados mekaten kawontenanipun reget njejemberi mergi saking pangarti paduka ingkang alisih saking angger-anggere kautaman. Kula sampun boten mathuk, kula sampun boten cocok. Menawi panjenengan paring dawuh Kakang Rada kula aturi kesah. Dinten menika kula kesah. Kesah saking Kayangan. Kadewatan kula pasrahaken dhateng panjenengan. Kakang Rada sampun mekaten. Mboten. Pajak Rada ira iso nesu piye? Arep nek iso nggo dolangan Bagong iki nek iso ngene. Nek sorene aku iso nesu. Nek ngaten Kakang Rada sampun ikhlas nilar Kayangan. Mboten ikhlas sebab menapa? Kakang Rada badhe menapa? Lho kok badhe menapa menika mboten urusan sampean. Kula tekan Jakarta arep ngopo-ngopo niku sakarep kula malah penak dadi manusa, mane dadi dewa. Pun kula tak dadi manusa mawon. Kula tak nonton dewa teng Kayangan sing mang pimpen iki apa? Bakale selawase becik terus. Kula tak ndelok kaya ngapa? Inggih. Inggih pripun? Mas paduka menika diwaning para dewa kok ya. Nuwun sewu lho ajre kok ya. Panjenengan nggadahi wewenang sawetahipun badhe panguwaos sawetahipun. Menawi dipun tundung ya ditundung. Ngaten mawon mboten dadak bingung ngaten menika lho Bu Kulun. Kakang Rada pripun? Inggih. Inggih, Pak tobat men menika terus pundi lho. Kok ya nek wis ya wis lho. Menawi Kakang Rada mboten betah wonten ing Kayangan kula aturi kisah sae Kayangan. Ha nggih. Mang titeni sampeyan tumindak Allah. Wahyune bakal kewirangan sampeyan. Ngaturaken manunggal napa pindhan Bu Kulun Diri Paduka sampun biyantu dhateng putra Paduka pun Dewa Srani. Nggih. Permoni apan ulun minangka dadi sudarmaning Dewa Srani sayekti apa kang dadi pamutaing Dewa Srani ulun kudu bisa ngudaneni. Ngaturaken manuwun Bu Kulun. Iya. Ya mung ngene. Gandeng syarat sranane wong bakal kedulungan wahyu lananging jagat ulun dhewe ing wis darbe pranatan nalika semana ulun paring dawuh wong kang bakal kedulungan wahyu lananging jagat kudu bisa tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mula wektu dina iki aja kongsi disuraki dening para kawula sinengguh yen to Bathara Guru mban cindhe mban ciladan. Yen atmajaku tak mban cindhe yen wong liya tak mban ciladan. Mula ora ketang amung sedhela Dewa Srani dawuhna supaya tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Permoni Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta nyuwun mangapunten Bu Kulun menapa samangke mboten dados jalaran pejaipun putra Waduka pun Dewa Srani jer menawi katanding kaliyan kekiyatanipun Janaka kula nyuwun mangapunten Dewa Srani menika dereng sak traju dereng sak bobot malah samangke kula nyuwun iga bertikel paduka Hyang Manikmaya
Supados putra Paduka Dewastrani menika saged nglampahi tapa mangambang wonten tengahing samudra menika kados pundi caranipun borong nganggen Paduka badhe paring pambyantu dhateng putra Paduka Dewastrani pukulun. Ya to yen mancen kaya mengkono. Permoni ana syarat ulun kudu nglilakake titian ulun Lembu Andini. Dadi titianing si Dewastrani nggone tapa mangambang ana ing tengahing samudra. Mula wektu dina iki Atmaja ulun Dewastrani bakal ulun paringi ngampil wujuding Lembu Andini. Permoni patoben ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula ngaturaken panuwun. Lembu Andini wis mbuya ulun titi dina samengko ben melu lawan laku jantra kita bali marang Madyapada lan tinitian dening Dewastrani nggone tapa mangambang ning tengahing samudra. Tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewa semanten tasih wonten tandha pitaken salebeting manah kula pukulun. Apa maneh Durga ngendikanipun Iwang Narada Paduka sampun kepareng-paring dawuh badhe maringaken nugra menika dhateng pun Janaka. Monggo Janaka samangke ugi nglampahi tapa mangambang ing tengahing samudra. Pukulun. Saking pangertosanipun ingkang rayipun Permoni menawi Janaka sampun lampah tapa tangeh lamun putra Paduka Dewastrani saged kedunungan wahyu ning laranging jagat inggih menika pun Purbaning Rat. Mila dinten samangke pukulun babar pisan. Sampun ngantos Janaka dados kliliping Dewastrani kula nyuwun inggih srana saking Paduka Janaka kedah pejah Janaka kedah sirna saking lumahing bumi kruping langit menika pukulun. Oh Mas Tunama Sidam. Dadi mengkono pamutah kita Permoni. Wis marambah makaping-kaping ulun paring pambyantu nanging mesa isih kurang nggonira nyuwun kelawan panjenengan ulun. Ya to yen pancen kaya mengkono ora ana pusaka kang bakal bisa gawe babak kulite panengah Pandhawa apa meneh bisa gawe sirnaning panengah Pandhawa krana sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda ya mung si Arjuna. Mula kang sangka kuwi marata gagi sawangen ulun bakal manjalma kaya wujudine jemparing iki mengko ingkang bakal dadi sarana patining si Janaka Permoni. Patoben ngaturaken panuwun tanpa pepindhan pukulun ngaturaken panuwun. Pepindhan Tobat lahir batos angin Paduka Mbantu dhateng pun ing putra pun Dewastrani pikantuk wahyu Purbaning Rat pukulun. Iya Permoni. Mara gagi aja nganti kawanguran dening sak kathahing para Jawata cukup Atmaja ulun Bathara Surapati lan Yamadipati ora bakal ngundhangake kelawan kahanan iki. Inggih. Boyongan pusaka iki lan kantinen Lembu Andini prapteng Tunggul Malaya. Dewastrani iki nen tapa mangambang nitih Lembu Andini mengko sinambi nyaketi papane Janaka nggone tapa mangambang. Yen to wis weruh kelawan kahanane Janaka kinen nglepasake pusaka. Yen lumrah Janaka bakal tekaning pati, yen Janaka tekaning pati, Dewastrani Atmaja ulun bakal pikantuk wahyu Purbaning Rat. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Prila Paduka Lembu Andini kula kanthi pan wonten ing Tunggul Malaya sinambi kula badhe amboyong dhateng pusaka dados sang Paduka Hyang Pilun Giri Pati. Iya ya Permoni aja nganti kaya bocah cilik. Nonon ngestaken dawuh kula.
Dedali kedunya kalewaran kender mungguing samudra laya ing berkencang warudayang pak pong bebolong kali cedhe sapa sing gawe ora ana babar pisan kok dadi ora ana sasmita apa-apa kok ulun ditundung saka kadewatan. Monggo niatku apik, niatku becik. Kepengin ngelingke sing lali jejeke sing bengkong. Monggo kanane Adi Pramesti Bathara Guru bareng ketekan Cidurga dan wah menungso ora tatanan randa. Iso malik paningali Sang Pramesti Bathara Guru pekasan tumindake ing sekawit bakal maringake wahyu purbane Ratu lan Si Arjuna dadi malik tinggal bakal kaparingake marang Si Dewa Srani. Lah piye? Dewa-dewa sing kudune becik kudune suci wae iso mengeng, iso minggok dalan apa meneh titah. Walah, mula aku wis ora kepenak. Durga munggah kok rok-rokan iki. Monggo roke tengah disigar dhuwur banget. Gur nganggo timpo. Men Bathara Guru weruh. Tenan jebul bener ngendikaning para sepuh godha sing paling abot ki pancen godha gebyaring wentis kuning. Wah, nek wis kena kaya ngono kuwi jan wah wis. Wah, ya wis. Ora piye-piye wae. Ya, ulun ditundung saka kayangan ora bakal aku bali marang kayangan durung apik, durung becik kaya wingi uni. Wo, kendel riyen wo. Nyuwun pangapunten kok sugal ngendika sampeyan. Mesti wae. Ulun ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Aku ngerti yen Iwang Pikulun Bathara Guru kongkonan karo anak-anake klebu kowe, kon nututi karo aku supaya aku bali nang kayangan. Ya ngono apa ora? Ya ngono apa ora? Apa mbok anggap neraka ora wani gelut ngono apa piye? Mangke riyen. Sampeyan niku sak ploke mondok sedhela kok emosinan. Ben mangkel aku. Dewa-dewa ora tatanan. Sing apal kaya ana sing ora apal dunekke ting kluwik ra karo-karuan. Inggih. Wo, piye? Sareng kula petang-petang kula niku dadi dewa niku rak dadi sembaning titah to. Mestine ngono. Monggo dewa niku pakartine kudu apik. Merga dewa niku sak tingkah polahe sinudarsana dening kawula. Mestine ngono. Ning kayangan Suralaya lagi rusak, kayangan Suralaya lagi geger, kayangan Suralaya lagi amoh. Merga saka pokal gawene Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih. Ning rak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kula sami manah kula kalih sampeyan. Padha piye? Nek nganti kula meniki mboten tumindak ndandani kayangan, nek nganti ana alane kayangan monggo sing gawe ala dewa siji, mengke sing kelepetan dewa pirang-pirang, sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan mesti kesempyoke ngaradan. Kenthange piye kuwi? Sing boten ngertos kenthang kimpuling kahanan pojok blereting kawontenan mesti kesempyoke ngaradan. Nah, mesti bener Pak Kartine sing tumindak Allah Adi Pramesti Bathara Guru, ning sing elek dewa-dewa kabeh, ngono. Inggih. Lah terus kula melu sampeyan. Melu aku piye? Nderek sampeyan. Melu aku ngrekoso, aku wis ora dadi dewa iki, aku arep mudhun dadi titah. Kula dados titah nggih mboten napa-napa.
Kowe sing maune kecukupan apa sing tak butuhake mergo dadi jawata ning dadi titah iki Ngrekoso lho ya Madipati. Kudu nyambut gawe lho. Mboten napa-napa. Nyambut gawe abot kula sagah. Nyambut gawe sing Ngrekoso kula sagah. Mbangane kula kepenak uripe ning sasar susur tumindak kula melu wong sing ora bener, melu wong sing bener Ngrekoso ning urup kula kepenak. Niku paitan kula. Untung isih ana dewa sing apian kaya kowe. Dewa iki saiki raca-racae elek kabeh. Inggih. Asli iki ora sandadak ditutup-tutupi. Ya meng kowe wong kaya kowe kuwi elek wujute, dewa elek ning pakartine apik ngono kuwi isih dijagake dandan-dandan karo dewa-dewa sing wis bosok pikirane. Inggih. Ngono ya? Inggih. Dadi nek kowe ketemu dewa-dewa sing elek iki elekno supaya dadi dewa sing apik. Wis ora apa-apa nek pancen kowe melu aku ning Ngrekoso lho. Inggih. Mboten dados menapa mudhun ning kayangan. Jumujuk enten pundi? Ning negara Ngamarta. Lho, kok malah teng Ngamarta. Wis ben, iki arep tak gawe geger sisan. Arep tak kandhake para Pandhawa. Apa dianggep Pandhawa wedi karo dewa napa piye? Nek wis Puntadewa Werkudara, janakane lagi tapa? Nek kula Sedewa iki engko nesu mergo Janaka arep dipateni karo Dipramesi Bathara Guru. Wis ben kayangan morat marit boyo wis ben. Sampeyan niku dadi dewa arep apik apa arep ala? Sik ta? Kok malah aku tak arani ala ki? Nah sampeyan laporan Pandhawa niku sampeyan dewa tumbak cucukan. Pun mang pikir. Mboten sah laporan. Wis ora becik ya kudu becik, ala ya kudu ala, melu ya kena ora ya wis pokoke kowe. Wah. Ibu. Cumengklu nanggen kula ngarantu dateng rawuh paduka Kanjeng Ibu. Kadidene ngentosi Sleming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Samangke lega raos sing manipun ingkang putra pun Dewasrani. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Ibu menggah Purwa madiran wusananipun kados pundi ambabarana ingkang putra pun Dewasrani. Tobat. Anakku nggih anakku wong gagah, anakku wong sentosa Dewasrani. Bejo kemayangan ing atase kowe kuwi duwe ibu kaya aku. Turta kowe isih turang sing Sang Hyang Jagat Girinata, mula sak ciptamu dadi sak sediamu mesti ana. Liripun kados pundi paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Dewasrani kula wonten dawuh. Ngerti anggon raya-raya swanana ing Kayewangan Suralaya. Apa ing dadi wigatene wis tak aturake makabeh marang ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata, Purwamadya Wusana samendang ora ana ingkang karempit. Tinampa dening Sudarmamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Giripati. Dewasrani anakku cah bagus marata gage sawangen. Baliku marang ya kuwi lengkahing Gunung Himawat kene iki nantenan lembu andine iki titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Kan ngerti ya, Sang Hyang Jagat Giripati wis memba wujuding jemparing. Wontene apa to nganti wujud jemparing kaya mengkono mergo aku wis matur Sang Hyang Jagat Girinata yen to Janaka isih urip tangen lamun Dewasrani bisa ngukup kanugrahan ingkang aran Wahyu Purbaningrat. Mula babar pisan tak jalukke patine Janaka lan Sang Hyang Jagat Giripati memba pusaka wujud jemparing. Ya jemparing kuwi mengko ingkang bakal bisa mateni Janaka yen Janaka tekaning mati gampang ngono bakal entuk wahyu lan nanging jagat mau Dewasrani Kanjeng Ibu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Waduh, bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Dewasrani Ibu. Tobat. Lajeng keparingipun Kanjeng Rama Pukulun maringi lembu andine dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ora kok jeneng diparingi nanging diparingi ngampil. Ngerti ya? Yen to wong kang bakal entuk wahyu Purbaningrat mono kudu bisa nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Mongko saka pitunganku Dewasrani anakku lanang durung bisa lan ora kuwagang yen to nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Mula aku njaluk tulung kalawan Sang Hyang Jagat Girinata. Srana lawan putrane ya kuwi supaya bisa nglakoni tapa ngambang ora mung dienggo ila-ila tok sing wigati mung dadi syarat srana tumurning Wahyu Purbaningrat. Lajeng kula kedah kados pundi nitya lembu andine iki tapa
ambane tekaning samudra babar bisa tak paringi pusaka Jemparing ing kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata ya sudarmamu dhewe. Sajroning kowe tapa ngambang golek ana menyang endi durunge si Janaka. Yen wis weruh wujude Janaka lan katon gampang nggonmu merjaya, Jemparing mau lepasno yen lumrah Janaka ora bakal bisa urip. Merga ketaman Jemparing kedadian saka wong tuamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Dewa Srani. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggene maya Wisnu Pratenta. Wisanggene maya Wisnu Pratenta. Mekaten Ibu, iya. Retela mekaten lajeng bidalipun ing putra benjang menapa? Ora susah dadak ngenteni wancing Prayoga mara gagilem wandine iki Tityana manjing tengahing samudra. Lan kanthi wujuding Jemparing kinarya srana mateni si Janaka nggih ngestaken dawuh. Dawuh para wadya balamu kinen pacak baris tepining samudra. Aja ana ingkang ganggu gawe nggonku nglakoni tapa sarta goleki si Janaka. Lho niki ngestaken dawuh kula nyuwun tambah pangestu Kanjeng Ibu. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik Dewa Srani. Dadak ngambali pengedikaning Pandya Betari Durga. Kowe kabeh kinen pacak baris betengi tepis wiringing samudra. Sinuwun Prabu Dewa Srani nggone tapa mangambang ana ing gigiring Tembandini. Ngestaken dawuh. Prasta Paduka kliran ana kula nyametaken sangganing para wadyabala. Aja nganti ana ingkang marojol saka sela selaning garu. Inggih ngestaken dawuh Gusti Tumenggung. Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta parandening mangke dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dhayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Daturaya negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Nadyan digaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun kakang tinemu werda, nanging pun kakang ora duwe purbawasesa sakmutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun kakang wedi yen to nampa pidana saka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sinenggupun kakang kuwi Nalendra saka liyan praja, nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalendra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener Yai Prabu Ndarawati. Dadipun kakang lawan Yai Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yai Kresna kuwi cemongol-congol ana ing dadi negara Ngamarta. Wah, yen pancen kaya ngono barep kakangku Werkudara kepiye?
Maragagi ngendika, apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu estunipun sampun lingsem anggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Kyai Prabu paring dawuh mekaten. Inggih. Krana wungsal wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang Paduka panengah inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yai Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pawiwahan utawi pasewakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Monggo miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang enggo klengganingga dinten sakmangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati sakmangke menika mugi parenga inggalih hambebantu dhateng bot repotipun punta sakadang supados sakmangke Pandhawa boten gotang Arjuna keparenga sakmangke timbul utawi kondur wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Ndrawati Kresna sinayang manggelung mintonaken diwikramanira kang mitirane ngastane ngasto dereng ngantos paripun sami Balwacana ingkang katingal hunyang Madyapada nggih Sang Hyang Pikulun Kanika Resi ya Sang Kanika putra karya kagyat Sang Hyang para Pandhawa. Pandhawa mbya gumulung mangung siring santa Kurawa tambah unggih srokatite merut layut sagung praratu sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana pukul boten kanthi kanyono-nyono Paduka Hyang Pikulun Kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tampa karya Bombong Tyas ulun liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Narayana. Inggih pukulun kula pundi nggo jimat paripe. Ndrada hakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyas ulun pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Ya. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, lha iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Inggih. Sampun sawetawis nderekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Ndawaraka. Ha iya syukur. Pangestu ulun tampanana ya Baladewa kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene Paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kita ninggali kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawuhake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Nata Ndarawati. Dina samangka Kresna wis sowan ning Praja Ngamarta. Lan
Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten Pukulun. Malah kepasang yugya katujuhe nginu. Dene Paduka Pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yayi Arjuna ingkang sampun tigang candra sak mangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalawan panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka pepadi iki ulun buka. Inggih Pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun meneh ngerti nyang endi dununge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkrimin Pukulun? Pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Keng menapa paring mangandika kados mekaten? Nah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akeh kuwi wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Sembuh engko gampang. Sing baku lho wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih Pukulun pareng ngambak barono. Wonten menapa Tri Paduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Sik tak sik kowe aja ngono kuwi Gusti. Kula ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene tak kandhani ya, sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki Janaka lunga ora kok ropian-ropian nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo katemping Samirana kenya jinatu krama. Karo apa jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supeng. Ya wis. Lali ya wis ora dadang kowe pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Ah dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkeng Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wahyu Purbasejati biyen kelingan ora? Inggih kemutan Pukulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Iki kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra. Mura ora aneh nek Janaka tumuli dhaup karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka yang besok bakal bisa nurunake sejarah ing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Jangkeping Purbasejati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lalanging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lalanging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Bathari Durga ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewa Srani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal. Adi Guru mbelani Dewa Srani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tuku Dewa Srani dibantu karo Adi Pramesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blas karet. Kuku karepe dhewe menunggu tangan. Werkudara. Nggih. Kakangmu ae tututana. Tak teruske ya nek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Pukulun mboten mrene. Kula iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi Mbaya Pati yo ngerti. Lah, kang mula kang saka kuwi yen to kita ora ngembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati merga Dewa Srani dibantu karo Hyang Pirun Jagat Giri Pratingkah.
sapa to sing bakal iso ngukuli kekuwataning Sang Hyang Jagat Girinata? Tresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita nek nestaken dawuh Yayi kula aturi mlebet wonten ing Kedaton Negari Ngamarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke jejagian pun ingkang rayipun Arjuna. Koko Prabu kula semanggaken ngawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu. Lupute apa Janaka? Mari dipateni ning arah karo wayuan paten iki. Aku mau iso mateni kowe Janaka piye? Dhuwurku droy. Yo, kono kene. Kowe nesu karo sapa? Karo Iwang Pulun Bathara Guru, karo Dewa Sani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing samudra, gaya wayu purbane rat karo dipateni iki rupa Jawa. Janaka le tapa nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Suneh nek nesu iki takon alamate. Rasa penae dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Nek nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernah nggone Janaka Letapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Neng kono Janaka Letapa wis kenesu. Wis kagol. Wah, gugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Nggih. Para putra dipun klempaken. Oh iya, prayoga Yai. Inggih Koko Prabu. Tinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira ing Jumadung dawuh Prabu. Wa Jumadung dawuh nadane kemutulan jangkar bumi Jumadung dawuh. Nang apa Pakde kok anak-anak dikelumpukke? Setyaki wonten timbalan Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Wadi? Iki pamanmu Madukara. Dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada. Paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinurjaya dening Sang Hyang Jagat Giripati nggone ngbelani karo atmajane ya kuwi si Dewa Srani. Lajeng marang Kanjeng Koko Prabu.
golek ana ing lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ing kono pamanmu nglakoni tapa? Mangambak ana ing tengahing samudra. Mriki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adikku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatotkaca. Antarja Antasena Setyaki. Aku sing ora trima. Mriki ngestaken dawuh. Mriki ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Yo siap Pak Dik. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabeh Mladyabala Ngamarta sing bakal nyelametke kahananing Paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki. Bakal nasak barisan saka Tunggul Malaya. Cetha yen to kowe andaning Prabu Dewasrani ya ora bakal tedeng aling-aling. Aku andaning keseting Sang Prabu Dewasrani. Iki sapa? Mburi saka negaring Dwarawati Satringgar Boroji Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Wedian Bima Kunting. Kuwi dibancaki kabeh ora senengmu kuwi. Anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu. Wresniwira, Edian Wresniwira. Tambak Yuda, Tambak Yuda. Arep ngopo? Cetha yen to wong Tunggul Malaya bakal ngendhak sikara karo pepundenku Kang Mas Arjuna. Nggone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Ayo kowe bubar ora? Bali ning negaramu apa ora? Ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa. Ana tumenggung bali mung kariaran babu. Wani harau sing nawedeni apamu ora minggat tebak darmu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis marat.
Polda Jawa Barat. Kapake Dimas. Kowe iki nek ndek kekuatan iki dinggo, Kang. Mbangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mbangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong tunggul malah ora bakal tak tinggal ane ati. Sopo iki? Antasena, kowe wong Tunggul Malaya? Iya. Ayo cokoten ah. Woh, tugel gulumu malahane. Ayo nang tugelen. Aku golek wong tugel nugel guluku ora tau ketemu. Saiki jajal tugelen guluku. Wah, lakon dadi loro, papat. Papat wonge akeh ngundak radil. Oh, mati dening aku yo. Kowe isih nyo. Ah! Wedian. Ah. Oh. Ah. Hot. Ah. Dong ubengi segara kok dadi bubar iki keneng apa? Ih, katrenjo barisan saking negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine wigatosipun nyuwun mapunten. Badhe nundung Wadyabala Tunggul Malaya sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, nek tenan to kriwikan dadi krajakan keguyon dadi tangisan. Aku wis becek niating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan, endi-endi mesti konangan yakin kepoto. Inggih, Bang. Domongi kok ngayal. Mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dheweke mbeta gada tumbak di sendal munggah gada mampir teng bathuk kula bres.
Mampir nggawa apa? Nggawa godo. Mumet teng sirah. Pindhone nggon cengel jengkelit kula sumanggaken, Mbah. Ana mundur ana. Nggih. Nah, iki tambani kuwi. Nggih, nggih, Mbah. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Dandi kancaku mongko ora ono. Ming dipendheme kok ora entuk metu. Mbok ora pakem-pakem banget. Awake dipendheme kok ora entuk metu. Arep lucu nggo nendi coba. Kula dipendhem ngono ya. Inggih. Monggo ketertiban. Kula sumanggaken, Pak. Kowe ya kalah. Nggih, kawon. Ora ana sing iso dindelke. Mundur ana. Inggih. Nek ora aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe metekol ning jerone kosong kaya bumbung wong-wang. Beda karo wong tua-tua ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo, kowe konyangan karo iki nujum saka Tunggul Malaya aku dukun aku. Aku Paramet. Kayak apa to kae? Paranormal aku. Nanti lagu Paramet. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak grayang ora dadi kuwanda ya dundang Begawan Jaya Walwi leganing atiku. Apa sih pasrah semuanya? Rayang dadi kuwandanan. Ayo, sapa ngetak? Ayo, ketakno kekuatanmu. Pendhita tuwa di hantem ora apa-apa. Nah, apa ayo wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Ming kekuatanmu wis sepira? Ayo ya, tutupna. Widyana mboten Tutupna legane atiku. Ayo. Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jama-jama. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Majelis Setyaki. Majelis Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Raja ming kowe, nek ming kowe apa?
Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangmu digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Prabu Sumbari mati jong akhirat nyawamu kuat mencet. Hei, ayo! Ayo ki nonton Mandura Prabu Prabu. Sapa sing nantang karo Baladewa? Pengen tinjong akhirat nyawamu, pengen nyawang neraka jahanam barat kowe. Menungso rata tenan paneman iki menungsane iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwil. Kowe wong Tunggul Malala. Lha iya. Kowe wong Tunggul Malala? Iya, dasar kepara nyata Kowe sing ndur Sencaki. Iya. Sing ndur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor panu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor panu Gandra Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane iya apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah silak. Ora usah kumbi. Pancen kowe satriya Digdaya, pemberita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak silak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas, astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Ratu Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu iki, aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak andani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Nek ra tak ngono ki ra ilang glelengmu kowe. Kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayoli binatang mono-mono jajalan iblis lanat. Baladewa Sumbari. Selagine Senopati sing Digdaya Sekti Alintang Jaya ning perang kowe ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Mutar kowe. Mutar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo kowe wong Tunggul Malaya. Leres
Ngopo kowe? Duka. Enten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Senyaki, Raden Nontarjo, Raden Gajeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Baledawa napa sinten? Baladewa. Enten Baledawa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Kok HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Mantur nuwun. Ajeng kula pasang teng wah. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane iku lho. Wah. Wah apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon. Wah. WA. Ming kula pancen muni WA kok angil. Gayeng men. Temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya omongane cacamu kaya Petruk. Wah. Wong Tunggul Malaya ora do bali ya. Osase dene Tata Matura Prabu Praja. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur jagat waisaning ubathara wayah pro jagat weladal saya nengah nggonku nitih Kyai Lembu Andini tapa ngambang ana ing tengahing segara ora pangling saya suwe saya katon ana menungsa sedakep ora pangling to kae Kakang Arjuna ya Kakang Janaka nggone nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing segara wanter ngendikaning Kanjeng Ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing ing kedadian saka Iwang Mikulun Manikmaya Kakang Arjuna aja kaget ketaman pusakaku sirna margalayu ora kelakon kowe dadi lelanging jagat Kakang Janaka.
saya manengah le sampeyan tapa ngambang. Lah rak tenan to ana telik Mangindrajala. Ngon tumindak mboten sak mestinipun kali sampeyan. Sampeyan kaya kena perbawa, kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik. Lah sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten, Ndara? Pramana remangos ramyu ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati. Wah Semar ndak sawang Janaka Kuntal saka tengah segara. Kakang Semar, iki lakon apa lan ana apa? Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Arjuna ora eling Purwadaksina. Sampeyan duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripi adi sampeyan mboten enten bisane, Ndara. Arjuna nuwun maring adhawuh Kaka Prabu. Siadi kontal saka tengahing segara. Ana apa Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah tapa brata wonten tengahing segara kanthi lampah mangambang Kaka Prabu wonten kekiyatan tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kapracundhang kuntal kaprapal wonten ing gisiking samudra Kaka Prabu. Lah dalem Petra, dalem. Mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah aku ora dikongkon. Aku ora dikon kok. Lah Petra kowe tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong, ayo to Gong, gelem. Pokoke kowe sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Nek wis weruh ngomong ya beres, rasa kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petra iki. Ngomong-ngomong aku saya klelep genah wong iki segara. Sesuwi saya jero. Wis kowe nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune angin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora prayu karo Ndara Janaka. Oke. Yo. Seruh to, Gong? Wis weruh karo kowe. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gak wong ngluku sawah? Wudu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene ya, Gong. Kluntrunge. Wah. Apa? Kluntrunge. Kluntrunge saka emas mutiara kaya ngono matna. Wah, wis ngerti aku. Sapa, Tru? Anake Betari Durga. Wah, wis keparat sapa ya? Hah? Sapa? Dasamuka ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ana. Ana tulisane tak waca ya ora ana tulisane wis rasa diwaca ora.
ora seneng-senengan lho, Tru. Wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candhak kowe. Dewa Srani. Dewa Sari. Oh. Dewa Srani daturke Ndara ya. Ketemu Petruk, temu pun pinanggih. Sapa? Kula ngangge blabak sing entreng sing iso kemambang kula njiki wong loro karo Bagong. Blabak kentir rombak saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petruk Kondawa sapa? Panusmaning jajalan wani nglimpe karo Janaka. Kok sik ora sah susu iki dirembug sik. Inggih. Sapa Petruk? Kula tamatan saking tebian. Wonten ingkang nyarengi tapa mangambang Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang? Sapa Petruk? Sapa, Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho. Numpak sapi. Lho. Ana sapi ditumpaki iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta. Lho dhewe ya gumun waune. Lho numpak sapi bareng kula tamatke jebul anake Mbah Kasan. Totok gundulmu kowe. Sapa kok anak sapa kok? Durga. Betari Durga. Lho, anake Durga yang ngono Dewa Srani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Betari Durga, Pak. Dewa Srani. Heeh. Dewa Srani tapa kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kae kemila. Sanslik, kemila sanslik. Kemila mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi Lembu Andini ya dombane ro bapakne. Dewa Srani kok ndek panah ampuh iki. Wis Petruk mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewa Srani sak Lembu Andine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Niki mawon pusakane mboten sah. Wes. Pak. Kowe kok aneh-aneh ki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jenenge iki? Sing nggo ngresiki curek, kowe ndasmu. Iki panah, Petruk. Bu panah. Wah. Yung. Wah. Panah kok ditotok kok yung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dienggo males Dewa Srani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu. Ayo. Kowe
Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing patobat yen ora tak saut dadi apa kowe Dewa Srani dadi apa Lembu Andini kena pusakaning Si Arjuna kendang kamracundang kontal kaprapal kowe nalika semana keremana ing samudra digawa bantring alun nanging iso tak slametake iso tak gawa ning daratan Batobat Kanjeng Ibu kula kedah kados pundi nyatanipun kula kadenangan dening Kakang Arjuna Batobat pusakamu kedadian saka Iwang Jatimurti aja nganti mbok nengke wae aja mung mbok gawa wae lepasno dadane Janaka mesti tekaning mati kowe Arjuna leganing atiku Ayo Kakang Semar kowe iki ngopo to Guru kowe iki ngopo wis dadi dewa apik-apik kok ndadak dadi panah barang ki njaluk dikilokke nggih mboten Kakang lha piye ndombani anakmu Dewa Srani ya ndombani anakmu Dewa Srani nek mestine Wahyu Purbaningrat tinampa dening Bendaraku Ndara Janaka ning merga saka pokale Betari Durga wekasan kowe kepilut karo Durga nganti mbok rewangi kowe dadi pusaka kowe dadi panah men supaya mateni Ndaraku Janaka rak ngono to critane ngono to saka ngarepmu inggih Kakang terus saiki sirmu piye karepmu piye inggih Wahyu badhe kula paringaken anak kula pun Dewa Srani kena to wenehke anakmu Dewa Srani ning kowe kudu iso nglangkai batange Semar merga kae Ndaraku momong aku kae sing momong aku kae sing ngawat-awati aku ora nganti nggone tapa pirang-pirang sasi muspra merga saka nggonmu pilih kasih ngebutke anak mbangane Ndaraku Janaka aku sing ora trima tan trimaku ora kok aku bakal miloro karo kowe neng aku sowan Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal munggahe Kanjeng Hyang Pikulun padha wenang nek pakartine manik maya kaya ngono kuwi aduh Kanjeng Semar sampun ngantos ngaten Kakang Semar sampun ngantos kados mekaten Kakang ora piye wong kowe pakartimu ya wis ora iso didandani inggih kula ndodho ing kalepatan Wahyu Purbaningrat mesti kemawon Arjuna ingkang nampi ora aneh-aneh lho nek kowe muni ngono kudune ya mbok wenehke tenan ora kok ming sak kepenake dhewe nek nganti kowe muni ngono mongko kowe ngelincati omonganmu dhewe tenan aku munggah ning kayiwangan kabeh lakonmu iki tak aturke mangko padha wenang utawa Sang Hyang Rama Pukulun Bathara Tunggal kowe mesti bakal entuk pidana inggih Kakang Semar inggih saestu nek tenan Ndaraku tak aturane tindak rene Wahyu paringna Bendaraku Janaka
wonten maring dawuh pukulun. Sineksen dening Kyai Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Wahyu langing jagat lancuring bawana jumbuh kelawan apa kang wis sira lakoni kanthi tinuku laku tapa brata mangambang. Arjuna wonten maring dawuh. Wahyu purbaning rat langing jagat dadi jangkeping wahyu cakraning rat mara gagi tampanan nggir wayah ulun Janaka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Semar sedaya sampun kula lampahi kanthi manah ingkang lamba. Sing jeneng wong tuwa kuwi nuruti karepe anak wis sak mestine. Nang tintring ana dhisik petungen nalaren nganggo nalar sing ganep. Nek penjaluke anakmu kuwi apik becik ya turutana, nek urang prayoga malah nalisik saka angger-anggering kautaman. Wong tuwa kuwi wajib ngelingke, wong tuwa wajib ngelekake dandani karo pakartine si anak. Ora kok malah tok ugung kaya ngono kuwi. Bocahe mundak gedhe sirahe. Ayo kono dielekke kae anakmu dewasane. Kula cemadhong dawuh Diwasrani, iya wonten dawuh. Apa ingkang sira jangka mau sayektine becik. Kanugrahan mau pancen bener jinangka dening sadengah titah. Nanging kudu ngerti kelawan kekuatan, tegese aja ninggal kelawan kekuatanira. Lan kudu bisa eling lan waspada. Lan kudu bisa naker sepira kekuatan kita nggon kita bakal nggayuh sewijining kanugrahan. Mongko nyatane Arjuna wis akeh lelabuhaning tumraping jagat, lelabuhan tumrap kayangan lan lelabuhan tumrap sak pepadaning titah. Wong sak jagat iki wis padha nampa lelabuhaning si Arjuna nggone duwe jiwa satriya. Mula yen tu Atmajaku Diwasrani kepengin kedunungan kanugrahan, sramakna kasatriyanira, sramakna kalindranira kanggo bebrayan agung sarta kanggo bisa bebantu marang sak pepadaning urip. Inggih pun. Besok mangsa kala ana tumedhahing kanugrahan ulun bakal maringake kelawan jeneng kita, nanging yen purbaning rat tetep ora bisa dipisahake kelawan si Arjuna baliya marang Tunggul Malaya Diwasrani. Werkudara, kadangipun Kakang Dimas Werkudara, kadangmu Yai Jarjuna wis bisa nampa wahyu purbaning rat. Wadyabala Tunggul Malaya ingkang tumbuk kemit pinggiring segara kuwi singkirna sipaten barat enggal padhang kanan iki Werkudara. Wah. Ratu Gustiku malah ilang tak kedhepake nggone laku topo ngambang ning segara. Wah, wis bali ning negarane. Ora, aku ora nrimake yen ngono aku sing balekke kowe. Wah.